Dino iki aku numis kangkung besti. Ning kene kangkunge ben ana koncone, aku gawe sambel lan goreng iwak besekan. Nek pertumisan iku kebanyakan orang bumbune diiris ya, Bes, ora diulek. Dan memang aturannya begitu, tapi aku selalu menyalahi aturan. Aku ki lek bumbu diiris ngono ku rasane kurang srek ngono lho. Rasane ku koyok kurang lekoh. Ya bisa jadi iku ajarane emakku dari aku kecil, Bes. Soale aku nek ngasno emakku masak iku bumbune selalu diulek, ora diiris. Yo kadang-kadang tak iris juga sih, Bes, nek aku pas males ngulek. Kalau kalian nek masak pertumisan tim mana, Bes? Tim diulek apa tim diiris? Iki Besti, kangkungku sing wis mari tak cuci sangat bersih, nyemplung ke dalam bumbune. Iki aku tuku kangkunge 5.000 dapat 3 ikat. Kangkunge nek sik gurung layu ngene iki 5.000 oleh sak wajan, Bes. Tapi engko nek wis layu gur oleh sak mangkok. Ning kene tumis kangkunge tak tambahi kecap saidik ben ono manis-manise. Nunggu kangkung layu iki tak sambi goreng lombok, ojo lali trasine. Lanjut iki yo aku nyambi goreng iwak besekan. Sepertinya iki kangkunge yo wis mulai layu, Bes. Wis ngene ae, ojo terlalu mateng, enak ngene ono kriuk-kriuke. Iki wis mateng kabeh, monggo maem.